Widya Laras. Masih bersama Widya Laras Indonesia Tour. Terus nyanyi. Kamu apa? Siang Batara Ratri, mong eleng manis ngati, setiaku bisa anduweni marang sang Dyah Sulasmi. Sulasmi, rasa kangen pasukan.
Jogjong siang Mas Mo. Mbak Lusmini. Kiron, monggo. Wes Kiron. Taman Juro. Monggo Basari, Bas Kiron. Thank you.
Mas Kirun sudah diaturke. Terima kasih, selamat terus banuan. Monggo wakino MC tua ya. Monggo Pak Ari Purnomo. Keluarga besar PD Perjuangan, monggo. Oh siap. Asik. Perjuangan. Banyak berjoget. Dari PD Perjuangan. Live streaming ya. Is patento, oh, hey.
Bapak. Yen aku kangen. Mungkin yang larang juga ada yang lalas poin Apple. Kangen karo sopo, sik. Ora kok sing kawi ngene iki. Kangen karo sopo, Mas? Eh, kangen karo sing adoh, Dik. Kangen karo sliramu. Esek. Tak elus-elus fotomu ning HP-ku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning HP-ku. Dada. Dik, kita pindah lho, Dik. Yon ngawi godolanku ora bakalan aku ngelalekke. Aku paksa enake padu pikiran bakal pecah ono ing pinggir perapatan. Terminal Madiun ngawi dolanku ora bakalan aku ngelalekke. Yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ingkari janjimu. Ceririn, ayo Mas ya punya Madiun Ngawi. Mas.
Bosku, bos Duki, semuanya terima kasih, nyadik setar dik.